Ayo please, galak please, ayo please. Ditata adepe nyang wayang, bokomu ben dipirsani karo penonton. Ora nang senengane boko. Yo, esek-esek. Asik. Ah. Marane Pak iya dhewe sewengi. Yo, kaya apa? Bisa-bisa iya sing ora terus bacutan. Ayo please, galak please, ayo please. Yeah.
ngadepe nyang wayang bokomu ben dipirsani karo penonton. Wong lanang iki senengane boko. Yo, esek-esek. Asik. Ah. Mareme Pak E, dhewe sewengi mareme Pak E. Marem ke aku ki padha karo ngibadah lho kowe. Ya tapi bukan murim ya ndak boleh. Apa aku ki ngandhek apa caket karo nyenggol awakmu. Wong sekedar joget ki ya menghibur sakmene kae. Ngibadah ki. Ngapunten nggih Prabu niki namung manut atasan nggih. Ya, aja mung manut atasan, atasan gerak bawahan harus ikut. Resek. Bosku sing nggo resek. Kalau disaponi ngene iki umpama wong bayar ngono ki marem bayar pira-pira lek pelayanane apik ikhlas. Pripun Prabu seno boten? Omongi kok. Yo. Jajal, kendangan sing tipis dan ndak sulis sik. Coba Mbak Sulis tok jajal. Ini kok gue jogetmu tipis apik, tak hadiahi sesuk langsung. BH karo cawet. Ya, coba. Kajukune dadi babel. Iya. Hop. Ya ngono lho. Ibumu ki lek wis tak kon ngono bae ya. Menang. Lilis. Seneng no mbahku kan, Mbah Manjana seneng no. Yo, jajal. Mbah Mugan. Pundi? Wis tok anak kiyaine ning kene lho. Biasane kon anak nyawer kok. Sesuk mau duwe aku wis sesuk. Yo jajal. Kajukune dadi babel. Wes. Ini iki pikiranku kok mriki kudu nguyu. Ya, Mbak Munjung, coba. Kudu pipis niku napa sinden pawakan toilet ngoten ya, Pak? Panjenengan bawaannya kudu pipis niku. Aku wis tak pokoke wis ngono kae. Pawakan toilet ngoten. Ya, Jam. Kok ngisi dan siji-siji kaya apa rasane, Jam? Kajukun dadi kepiling nalika saiki. Yo, kaya apa iki? Hah, kurungan jebol iki yo. Madhep ning wayang. Nah, yo ngono. Ngapunten nggih, Pak, Bu. Wah, jian ngalah-ngalane salon kontrol. Yuk, kaya apa? Kajukun dadi babel. Apa? Maling. Lah ngono kan ya sudah mencuri perhatian orang dong ngono. Ya sampun. Aku sing tak kangen iki ora apa-apa lek awur ngene iki mek perkara bokong lek ngono ning omah ki jandeng ibumu karo mbayangku. Mbayangke Pipit ngono, Lilis ngono, Sulis ngono, Bunjung ngono, Mita ngono. Yo, lanjutke kaya apa? Dados.
Mares aku bisa